wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-ayah amma ba'du. Para sedaya ingkang hormati, monggo kita senantiasa sesarengan tansah puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi wasilah ucapan alhamdulillah rabbil alamin. Keranten sedayanipun ingkang sampun paringaken dumateng kula lan panjenengan sami, mugi-mugi kanthi kita syukur kala wau estu-estu mbeta ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kanikmatan kala wau tansah dipun tambahi wit menika wedal ngantos selami-laminipun. Salajengipun sholawatullah wassalamu katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, ing mriki kula minangka konduktor pengantar acara atau pengantar bahasan ingkang dalu menika nggih menika bahasanipun ayatipun Gusti Allah nggih menika ayat kursi. Saderengipun ayat kursi menika merupakan ayat perlindungan nek cara bahasa hikmahipun. Tapi ayat kursi menika ayat ingkang meliputi kekuasaanipun Gusti Allah lan ingkang nerangken nggih menika keesaanipun Allah Subhanahu wa taala pun piyambak. Wondene turunipun ayat kursi menika utawi asbabun nuzulipun menika dipun kawal kanthi kathah malaikat ngantos menika dugi ngarsanipun Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang minangka dados nggih menika istilahipun pegangan utawi istilahipun cara nabi liyane niku dadi nek Nabi Musa dadi tongkate ngoten nika. Dadi mukjizatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk ayat kursi menika lan Al-Qur'an sedayanipun. Nah, ayat kursi menika ingkang sepindah ngaturaken bab-bab kathah bab ingkang bab meliputi setelahipun. Ingkang pertama nggih menika ayat tauhid. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu niku artine urip, sing uripi. Al qayyumu niku berdiri sendiri. Nah niku sampun sering dipun aturaken kalih panjenenganipun Gus Habib pilih nek Gusti Allah niku ya sing urip. Sedayane sing urip tergantunge tengene Gusti Allah. Uripe napa mawon niku nyanggane Gusti Allah. Tapi bukan berarti uripe niku tenggene terus sami kali uripe Gusti Allah, sami kali uripe awake dhewe mboten. Ngoten. Sebabe sifatipun Gusti Allah ingkang lintu nggih nyebataken bilih napa laisa kamislihi sahipun. Ingkang artosipun Gusti Allah iku ora enek sing iso nyerupani sak padane ora enek sing nyerupani Gusti Allah. Pamela uripe Gusti Allah dhewe ora padha karo uripe awake dhewe. Senajan nggih jenenge urip setelah ngoten. Istilahipun cara dicontokne nggih niku
Istilah nek watt apa setrum niku iso nguripi lampu. Mlebu lampu niku dadi padhang, nek mlebu kulkas dadi adem. Nggih, nek mlebu radio iso muni, nek mlebu TV ya iso muni ya nek dirungokne. Tapi setrum niku asline nggih mboten ketingal. Tapi sejatine setrum ki ambak niku karo sing ndek pusate niku nggih mboten padha. Setrume padha tapi wujute setrum nek teng anu ku wujute ya generator lah ngoten. Semonten ugi nggih ngoten. Wujudipun perwujudanipun Allah sing urip niku nggih mboten sami ingkang kados uripe ndek njene awake dhewe niku. Niku terus Allah berdiri sendiri istilahnya Al-Qayyumu. Niku nggih dari awal sampai akhir niku Gusti Allah ki mboten betahne sinten-sinten. Ateges mboten perlu lintunipun, ora perlu makhluke. Istilahe kaya awake dhewe nyembah Gusti Allah utawa ora niku Gusti Allah niku mboten enek apa ora enek bedane disembah utawa ora. Lah sedaya nek awake dhewe nyembah nyawone Gusti Allah, lakoni perintahe niku semata-mata kanggo kepentingane makhluke dhewe. Saithik pun Gusti Allah ora mboten mengambil istilah keuntungan dari makhluknya. Justru sing awake dhewe sing tansah gumantung nyanggone Gusti Allah. Allahu la ilaha illallahul hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Nah niku Gusti Allah niku nggih istilahe nggih mboten sare, nggih mboten dahar, nggih mboten mboten. Karena ya duduk benda, ya duduk makhluk. Akhirnya mboten sami. Mukhlafatu lil khawadis. Nek disebutne wonten istilahipun sifatipun Allah Subhanahu wa taala mukhalafatu lil khawadis ngartosipun ora padha karo makhluke. Lah makhluk ini napa? Sedayanipun ingkang saklintunipun Gusti Allah niku makhluk. Termasuk donya saisine swarga neraka lan sak pinunggalane manusa, kewan lan sedayanipun meliputi niku makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Boten sami kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Dalam segi napanipun boten wonten ingkang sami. Niku global kemawon iki istilahnya mengki jlentreh niku wonten panjenenganipun narasumber. Terus napa nggih? Sedaya ingkang lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Sedaya ingkang wonten langit lan ingkang wonten bumi menika sedaya kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Perkawis ingkang wonten lebete bumi ingkang mandhap saking langit dumugi bumi, ingkang saking bumi medal teng langit. Sedaya menika mboten terlepas saking pengetahuanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan sedaya menika kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Terus biasanipun nek ayat kursi menika nek kanggonipun tiyang hikmah ngapunten biasane didamel istilahe digawe ilmu, digawe donga sing ayat perlindungan ngoten. Secara syariat ngoten secara damel ayat perlindungan. Iku lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Bahwa ala kulli syai'in qadir
lan Gusti Allah menika mangertosi sedaya perkawis ingkang wonten ing bumi, ingkang wonten ingkang zahir, ingkang batin, ingkang tersirat utawa boten, ingkang tasih dipun kerentekaken utawi ingkang sampun istale nyata niku Allah tetep mangertosi dayanipun. Dadosipun boten wonten ingkang terlepas satupun saking pengawasanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila menika awake dhewe niku istilahipun makhluk iku tugase nggih niku wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Gusti Allah niku mboten bakal nyiptakne jin lan manusa kecuali supados ibadah atau nyembah nyamune Gusti Allah. Nah, Gusti Allah niku nek wonten salah setunggalipun ba'dul ulama dipun maturaken kaulipun innallaha la yanzuru ila suwarikum. Gusti Allah niku nek ndelok makhluke sewu niki rada metu titik. Ya, niku ora didelok saka gantenge, ora didelok saka ayune, ora didelok saka sempurna utawa ora. Terus ngandhape malih innallaha la yanzuru ila amwalikum. Jadi Gusti Allah iki nek ndelok nyangone makhluk ora didelok mergo bondone. Niku sesuai kalih kewajibane ibadah niku. Terus innallaha yanzuru. Nah, sing didelok karo Gusti Allah iku la a'malikum wa qalbikum. Sing didelok niku penggawene Allah, penggawene ya penggawe elek ya penggawe apik karo atine sing didelok. Pramila menika wonten dawuhipun Al-Qur'an bismillahirrahmanirrahim fama ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa ma ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Perkawis napa kemawon nek awake dhewe tumindak apik besok bakal diwales kalih karo Gusti Allah kanthi perkawis ingkang sae. Semanten ugi pilih nek awake dhewe nglakoni elek meskipun sak butir pasir utawa satuan utawa sak atom satuan yang terkecil yang sudah tidak dapat dipisahkan lagi. Niku nek tiyang basane wong kuliahan wong carane Pak Jai ngoten wis sak atom sak zarah yang sudah tidak dapat dipisahkan lagi niku tetep diwales karo Gusti Allah. Kinten pramila menika awake dhewe monggo istilahe berusaha dados tiyang ingkang senantiasa nglampahi perintahipun Allah Subhanahu wa taala lan berdasarkan nggih menika syariat-syariat utawi tuntunanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih menika li utami makarimal akhlak tetesipun kanthi akhlak ingkang sae ingkang luhur supados kehidupan kita sedaya wonten donya sageta menika wilujeng beto kemaslahatan wonten donya ya ugi wonten akhirat secara syariat. Lha kinten cekap semanten nggih boten sae pilih kula matur kathah-kathah ugi wonten kemanfaatanipun pilih niku wau ingkang kula aturaken niku cocok kalih angger-anggeripun syariat iki didamel nek mboten jenengan anggap rada rusak mawon ngoten. Kinten kula cekapi ngoten mawon
usikum wa nafsi bittaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Wow, penjelasan saking secara syar'i, secara syariat. Damliku ana ing ayat Gusti Allah, ayat resmi Gusti Allah nek ditingali sangka ning makrifati niku tajalli Gusti Allah, menunjukkan jati diri Gusti Allah. Karena napa ten awal nggih pun disebutnya Allahul la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sedayane nggih namung Gusti Allah. Awet iki mang urip ya sing nguripi kono. Balik kan ngoten. Adike mang enek ya sing enekne ya Gustine. Lah tegese awake dhewe iki sing di sekabehane alam. Dudu awake dhewe tok du menungso tok awake dhewe sekabehane alam. Sak isine iki lho awake dhewe. Sapa sing nyiptakne? Gusti Allah. Sapa sing nguripi? Gusti Allah. Sapa sing enekne? Gusti Allah. Nah ngoten. Temliku wae Gusti Allah nduduhne ana ing jati dirine malih. Temliku wae mukhalafatul hawadisi bito karo ciptaane. La tak tuhu sinatu wala naum kan genah punan temliku. Nek menungso kesel turu. Nek Gusti Allah kenek bangsa kesel. Karena mukhalafatul hawadisi gak kena hukum ngantuk kesel jenuh mboten wonten. Lah sehingga dinapa kula jenengan mlebu ana ing ayat kursi temliku wau sehingga nek cara syar'i iki didamel perlindungan kan ngoten. Lah sangka ndi iki diwaca tok iki mang nek digawe perlindungan apa maneh nek awet iki mang mlebu kaneng njaba ning jerone ana ing ayat kursi ini. Sehingga temriku wau kula jenengan mboten wonten sing wonten nggih Allah. Dan niku. Lah karena apa? Temriku wau pun jelas. Nek makhluk sapa wae tanpa izin gak iso. Wong iki duwe iso barokai. Wong iki iso ngene kan. Tanpa izin itu tidak bisa. Sehingga ana ing ayat kursi niki wae ana ing tajalin Gusti Allah nduduhne nek sekabehane apa wae kaya dene pangertene awake dhewe, kefahamane awake dhewe, ilmu njaba, ilmu jero. Kembali ke Allah semua. Sehingga napa? Tamriku wau wong langit ya nek penggunine, bumi ya nek penggunine. Lah sekabehane penggunine langit ambek bumi lho sinten sing nguripi? Balikne ning Allah. Wow. Dan kono
nek cara pikiran adil apa gak bingung Gusti Allah ngatur iku pikirane awake dhewe. Iku pikiran awake dhewe. Gusti Allah iki mang apa gak repot to, kan pikiran awake dhewe. Ya padahal lho kono awake dhewe gak boleh membandingkan. Gak oleh niki mang madakne. Sing daterne Mbah Min wau napa kalimate? Laisa kami selesaiin. Gak ada ki madak-madakne. Ambek pikirane awake dhewe. Apa mampu Gusti Allah nyukupi lho kan ngoten. Ya pikiran awake dhewe iki mang. Dan ati iki mang jenenge makhluk jelas terbatas. Ana batas sih. Tamriku wau ana ing penghuni langit nggih Gusti Allah sing resakne. Gusti Allah sing nguripi. Kebutuhan sekabeh ya Gusti Allah sing nyukupi. Penghuni ning bumi nggih ngoten niku wau. Gusti Allah sing nyukupi, Gusti Allah sing nguripi. Sehingga nyapa to kok bangsa jin iki wedi gak wani. Ya krana dene apa iki mempun paham ning Gusti Allah. Iki gak wani nyidek. Awet iki bener-bener paham ning Allahu la ilaha illahu wal hayyul qayyum nang kono bukan rasa. Itu rasa. Balene kok kaya jin iki mang sangka ndi nggodane awake dhewe, sangka perasaane awake dhewe. Sangka pikirane awake dhewe. Lah mlebune sangka kono nggo. Sing kono iki mengalir ning darah awake dhewe. Nek wis mengalir kaya ngono jin iki mang nguasai awake dhewe. Lho ngoten. Dinapa kula jenengan pun dingertekne diweruhne difahamne kali Gusti Allah ana ing tajalane Gusti Allah melayu kabeh. Sing manggon ning geti awake iki melayu kabeh. Sing manggon ning pikiran ati melayu kabeh. Sing manggon ning atine ati melayu kabeh. Ya karena apa? Nek kono wau kula jenengan pun dingertekne ana ing mukhalafatu lil hawadisi itu. Nek kono meneh ade wis gak madak-madak ini. Ya niku. Nek kono meneh nek kono iki mang diarani yakin sing piye pun mboten. Karena apa? Kula jenengan pun ten jero keyakinan niku, mboten njabane malih. Dene apa adiku wis ning jero keyakinan maring Gusti Allah. Iki segala sing wali nyidek. Kenapa wis gak kena dipengaruhi meneh? Betul kayak gini lho. Tapi nak keyakinan ati jeneng jopo iki kena dipengaruhi. Dienggone sik kena. Lah nek kene ati kudu ngerti. Imane awet dhewe yakine ati ki mang sing ning jaba iki mang piye, sing ning jero iki mang piye. Lah, dinapa ati ki bolak-balik ngomong saya iman pada Allah, saya yakin pada Allah iki ning jaba sian. Ki ning jaba. Gembar-gembore awake iki mang nglakoni kebaikan, nglakoni ibadah, ki ning jaba imane. Adik mang zikiran digembar-gemborane kanca-kancane. Aku wis oleh 2000, oleh 4000, 7000. Iki cek ning jaba. Ya iki gampang dipengaruhi. Memang tugase jin iki nggodha awake dhewe. Lah wong iki ibadah malah didudu-dudune nek kanca-kancane. Sehingga apa? Dienggone.
tingkok nih. Semakin kita dipahami dirohne ning Allah kaya ngono, tingkok nih. Karena apa jene njopo? Imane awake dhewe. Ya karena apa? Setiap kita bertemu orang, kita mengatakan saya iman pada Allah, saya iman pada Allah, saya iman pada Allah. Tapi nek kalau jenengan ponten jero nek keimanan temeniku wau, wis gak enek pengakuan. Kalau ten jero nih, awak iki nglakoni apa wis gak enek pengakuan. Kenapa? Awake dhewe gak enek sing enek Gustine. Awake iki mang salat sing ngobani ya Gustine lho. Kan ngoten malian. Cara dibasakne. Kemeniku pun mboten pengakuan sehingga apa wis gak enek rasane gak enek. Kaya gambaran ya gak enek. Wis kate madakne piye katene? Gak iso. Tapi nek dikene jen jopo, imane jeneng jopo. Engko jelas madak-madak. Kenapa engko timbul enek kekuatan, timbul nek iki enek jenenge karoma, timbul nek iki mang ayat kursi kena genjogo ngene kaya kena gini, kaya gini, kok malah ngono. Lah nek kene iki mang awake iki njogo masa njogo sangka apa ngono lho. Lah padahal nek kene adike mang mlebu nang air iki bukan menjogo iki lho gak wani nyedek lho ngoten. Gak wani nyedek. Rasa nang Pak Deden wis seruh gak usah dihapusi. Wong wis seruh, jono kan ngoten. Adik iki morotok iki roh wonge, ya nyapor ini kan ngoten. Contohnya ngoten. Data memiliki bukan suatu keajaiban. Nek kene koyo gak nimbulne suatu jenenge mauna atau karoma atau mukjizat gak ada. Nah kebanyakan awake dhewe kan nimbul niku. Ana ing pikiran awake dhewe. Ana ing rasane awake dhewe. Nah ayat iki kangge sinten? Niku wau nggih pun dijelasne sedayane makhluk. Ora awake dhewe tok. Termasuk jin iya. Nek kula jenengan difahami ning ayat kursi temeniku wau, enek jin mlebu nang ngene ragane wong. Paham ning kene sing ngresakne jenengan mlebet ten ragane tiyang niki Allah. Sanes wong sing ngongkon sampean utawa aku sing lebone buka. Dan niku. Denopo panjenengan mengke medhas saking ragane tiyang niku iki bukan perintah dari siapa-siapa. Iki namung Gusti Allah sing ngersakne. Namung Gusti Allah. Nah, ditingali saking mriki kan ya gak bertele-tele ta awake dhewe. Ya karena adiki mang gurung mlebu ning ayat kuwi sing kok apa debat terus isine. Ambek bangsa jin debat. Sapa sing ngongkon awakmu kan malah ngoten. Pada ayat kursi kanggo sakabehane ana ing ciptaan. Karena apa? Tim mriki wau tajaline Gusti Allah. Nek kene wis gak enek sing bandingi meneh. Nek kono yo gak nimbulne kekuatan yo ora malah ora enek kekuatan. Justru ada iki ngrasakne iki kecil kekuatan niku.
Enak sing lebih gede nih. Enak sing lebih besar lagi. Nah, justru iki mang kekuatan segede iki lho. Awet iki gak kroso. Nek sing sering awet iki mang ruwi atau rasane iki jek cilik-cilik iki. Anek iki anek dadekne dodone sesek cilik jane iku. Dadekne iki mak awake lemes jek cilik iku. Selagi ki mang jek kroso sing koyo ngono iki jek cilik. Kekuatan iki. Lebih besar lagi ada temen iku wau awet iki mang ngantek gak kroso. Karena apa? Temen iku wau halus. Halus banget. Ana ing keagungane Gusti Allah niki halus banget. Ati iki gak iso njuding salah sisi gak iso. Kalau apa? Agunge Gusti Allah iki meliputi sekabehane. Dicontone nggak bisa. Kenapa kok nggak bisa? Nah, mau pun diatur nih. Laisa kamislihi sayun nggih. Lah, saka iki tok kan wis jelas. Gak kena dipada-pada nih. Meskipun iku wau ana ing sifate. Gak bisa dengan diting salah siji gak bisa. Tapi nek kula njenengan sekabehane iki wau azime Gusti Allah. Iki lho keagungane Gusti Allah. Jadi gak bisa menuju salah satu, gak bisa. Jadi seluruh ya karena apa? Wau kan nggih pun diaturne penghuni langit sapa sing nguripi, penghuni bumi sapa sing nguripi. Nggih Allah sedaya. Nek awet iki mang medher ana ing keagungane Gusti Allah, berarti sekabehane sing ning langit, penghuni langit ya, penghuni bumi ya. Saenene kono. Ya karena apa? Wis gak kena dipadakne. Madane ambek pikiran awake dhewe kok. Apa ya ngene rahmane Gusti Allah? Apa ya ngene rahime Gusti Allah? Ya kan ya mung pikiran awake dhewe. Padahal enggak seperti itu. Nah, Rahman Rahim niki menyeluruh ana ing makhluk. Menyeluruh ana ing ciptaane. Lah, tem niku lho. Sehingga kula jenengan mlebu ana ing ayat terus ini Gusti Allah. Adiki mang tansah tem niku. Awet yo ora lepas saka kono, yo ora iso lepas saka kono. Ya karena apa? Nek pun tem mlebu tem niku, habis kabeh iki. Ngaku apa nih awakmu? Aku roh masa depan. Bukan awakmu sing roh, awakmu dikeki roh kalih Gusti Allah. Didelokne masa depan. Aku roh iki mang koyo buyutmu iki ngene-ngene. Bukan awakmu sing roh, tapi Allah iki mang sing kei roh awakmu. Lha iki lho. Lah kebanyakan ada keplesi ngaku-ngaku. Lah ngakangkune piye? Wah, iki mang wis tergolong napa jenenge
batine dibuka. Kan ngaten. Buka mata batine. Apa ya niku? Bukan. Nek mata batin iki kebuka, iki duduk ndelok ning Gustine enggak. Iki ning makhluk. Iki ning makhluk bangsa jin. Kebuka iki mah. Lah nyatane dina padha kebuka mata batin nikmu anak wong esot nek kono. Padahal lek didelok ge enek. Tapi perasaan enek. Lho kan maling ngoten. Anek pocong ning kono. Anek grenduwo nek kono. Berarti nek kene dibuka batine awake dhewe mlebu ning alam jin. Ya roh yo. Sabun adike mlaku petu amit. Wong ki semangate kok panggah nguyur nek kene lho. Tapi nek kula jenengan ten tauhid maring Gusti Allah bukan seperti itu. Karena apa? Bukan batine tok iki awake dhewe mang. Sak wujude awake dhewe iki ora enek. Sak wujude awake dhewe ora enek. Kok awake dhewe alam dunya sak isine renek. Karena apa la ilaha illallah. Temen niku wae. Mboten nonton. Apa jeneng kebuka batine mboten niku. Karena sekabehane pun mboten wonten. Malah sekabehane ge enek uga dina sing kebuka. Ora enek kabeh. Lah karena apa? Nek kula jenengan zikir Allah, Allah lho. Asma iki lho memakili sekabehane ning ciptaane. Memakili punan. Sehingga temen niku digandeng kalih akbari Gusti Allah. Awake iki mang wiridan memakili sekabehane alam, sekabehane ciptaane. Gitu mriki. Sehingga zikiran-zikiran sing ngoten niku wau apa nyawiji kalih alam, nyawiji kalih ciptaane. Bukan nimbulne meneh. Nek kalih zikiran sing ngoten niku wau. Sehingga ngomong ki gak efek, engko gak manggon ning dodone awake dhewe iki enggak malah ilang. Kenapa adik mang ngilangne wujude awake dhewe wujudnya Gustine. Oh gak ning angen-angene. Ya padahal sing wujud Gustine itu awake dhewe. Sehingga sedayane mengke kembali ke sirullahnya itu. Kalau sudah ke situ, bagaimana di situ? Sudah nggak ada apa-apa. Nah, neng kono lho awet diwis ditauhid ning kalih Gusti Allah, adik mang wis disahadat ning kalih Gusti Allah ngoten niku wau. Awet dhewe dilebok ning kalih Gusti Allah sing ngoten niku wau. Ana ing makrifate, ana ing tauhide, ana ing hakikate. Baru adik mang metu balik ning syariat meneh sehingga engko wis gak akon-akon. Ngono lho.
Wis gak akon-akon ibadahku apik ya ora. Gak akon-akon iki mang aku nglakoni ngene ya ora. Wong akon-akon iki mang apa ngundat-ngundat iki lho. Dilakoni awake dhewe. Dina apa harus dilebok ing tauhid temliku wau ade nglakoni ning syariat. Iki lho tergolong orang-orang sang saleh. Cuma ngono tok. Bukan ade sing aku tak nglakoni kaya wong saleh lho. Nyapa kaya wong saleh? Sehingga perilaku adik menunjukkan marifat maring Gusti Allah. Kok usah adik gembar-gembor ning marifat itu. Nek kono wis gak enak kepingin aku tak dadi wong saleh ae, tak dadi wong saleh. Iku lak pikiran ae dhewe. Lah karena apa? Temliku nek kula jenengan pun tauhid maring Gusti Allah, nglakoni ning syariate otomatis pun tergolong seperti itu. Digolongkan seperti itu. Ya selama iki kan gak awake dhewe. Niru gaya tok awake dhewe. Niru gayane wong saleh. Lek mung guwe akal awake dhewe mung ngrasane awake dhewe. Lah mula sanga iku ana ing ayat kursi temen apa? Iku lho tajaline Gusti Allah menunjukkan jati dirine Gusti Allah. Temen iku nggih dijelasne mukhalafatul hadisine pun jelas. Temen iku nggih dijelasne sakabehane makhluk gak iso nyafaati kejaba atas izinnya. Lho pun dijelasne. Ngono ate kaya sombong. Aku duwe barokah paling ngono. Aku duwe karomah lho iki, sombonge ade. Gak iso iku. Sing kok nek iki mlebune kono wis gak apa-apa meneh. Rasa wis gak enek. Hilang kabeh. Wis ilang piye? Sehingga balik ning syariatmu. Mlaku. Syariate kerja ya kerja. Dangun lho. Syariate ngopi ya ngopi. Syariate ki mang cangkruk ya cangkruk. Syariate ngaji ya ngaji. Niku syariate. Syariate salat ya salat. Sedekah ya sedekah. Lah nek kono ngerti ya awake iki namung dititipi wae. Aja diakoni. Aku wis sedekah sakmene, aja diakoni. Awakmu lho dititipi. Kamu akoni. Sehingga sekabian iki mang aja atas namane awake dhewe. Sekabeh iki mang atas namane Allah. Lah karena apa? Adik mang atas namane Allah, karena adik mang ngati-ngati banget. Ana ing prilakune dhewe. Ngati-ngati sangka apa? Sangka kesirikane awake dhewe. Sangka kemusyrikane awake dhewe. Nek barang ning ngarep mripat ketok mbok delok iku lho. Roh iso ngandani. Tapi prilakune awake dhewe piye nek delok? Lah iki lho. Sehingga sekabehane iki mang ya atas nama Allah. Ilang ngono keakuane. Oleh kan ngoten. Lah temen iku wae aja ngantek diduduh-duduhne maneh wong iki mang bangsa jero. Kok usah diungkapne neh. Nek diungkapne neh berarti bangsa njaba neh. Sombong meneh. Lha malah ngoten.
Sehingga sing ning jero ya ben ning jero, sing ning jopo ben ning jopo. Aja diulali. Digawa ning jero. Nek kene gak golek pengalami wong. Oh gak golek wae wong. Ora. Nek golek wae wong kan alhamdulillah niki Pak Deden sedekah ten masjid niki 3 yuta kan. Mugi-mugi dilajeni rezekine. Kan paling ngoten kok. Sedekah gurung. Ini dhisik. Ini ketemu tak syutingnya. Nggak usah. Pemirsa. Bukan. Karena iki mang dingerteni ana ing Laisa Kamis Lining nggih. Saya niku wau iki pun jelas ya jen. Lah kalimat iki gawe ijtihad awake dhewe iki ngati-ngatine awake dhewe supaya ben gak kepleset. Ya kepleset piye to awake iki mang? Kebanyakan hati iki kecil kepleset. Kebanyakan. Tapi ora kroso nek kepleset. Ati iki kesasar gak kroso. Ati iki men tersesat nek kuwi yo gak kroso nek tersesat. Gak ada tersesat. Lah ngaku-ngakune awake dhewe iki lho sing ndadekne tersesate awake dhewe. Keplesete awake dhewe. Nek wis ngono Gusti Allah gak kena dipada-padane mbek liyane. Kuwi iki ana ing sifate, ana ing afale, ana ing asmane, ana ing zate kabehane gak kena dipada-padane. Dadi piye nek ngono? Ora kena padane. Wis kaya ngono balik ning syariat. Lakonono ae. Lah iki lho ngati-ngatine awake dhewe supaya gak kepleset. Lah sedaya nggih pun tajarine Gusti Allah. Sing ngoten ayat kursi dijelasne. Wis kaya ngono gak ada sing wani neh. Karena apa wis gak enek rasane. Ning maneh adik iki wis gak enek rasa, ten pikiran dhewe wis gak enek. Wis gak enek iki mang kaya piye ta Gusti Allah gak enek. Manggon ning ndi ya rene. Sing iblis iki mang wis gak iso nggodha. Dimandi katene. Iki wis wilayahe Gusti Allah kabeh. Tundi katene. Karep wong iki ben iso duduhne jenenge dheke. Ngilangne Gustine. Lah kok kabeh sak wujud iki mang Gusti Allah kabeh. Kawani deh. Ning daginge, ning kulite, ning balunge, ning darahe kabeh Gustine. Sehingga gak enek ruang kanggo iblis wis gak enek ruang. Dan nek kono lho la ilaha illallah, la ilaha illallah. Salah mungkin. Dene apa enek bis liwat, halo bro. Wali ngono. Nyapa gak mampir ngapunten kan cek repot Pak Deden. Iki lho nggodha wong iki jian.
Iblis ya pinter. Nang kono iki mang ning awake dhewe sekabehane kagungane Gusti Allah njaba jero lewat wong liya. Supaya iki mang nggodha ning awake dhewe. Supaya ana iki mang kemusyrikan ati iki muncul maneh. Dilewatne sangka njaba. Lan wis ning kono balik meneh ngene. Wau kan nggih pun kula atur. Iblis awakmu nggodha ya dijini kalih Gusti Allah. Awakmu mlebu ning pikirane wong iki mlebu ning atine sing dijini Gusti Allah kabeh. Lah iki gak berkutik meneh. Sehingga nek kene wis genek power neh untuk nggodha awake dhewe kene. Entak nek kono. Sehingga apa? Nek bangsa jin utawa iblis nek petuk wong ngene iki uru-uru kanthi hasil. Tapi obah ya Allah, masih ya Allah. Kuping krungu ya Allah. Renek ruang blas ning kono. Kenek. Karena wong iki pengen ngene pengen ngene, ndak kok kene. Gak muncul-muncul nih pikirane. Krono kosong. Lah temen iku wau jin dhewe gak iso nggoda dik napa. Wong iki gak kepinginan oleh ngono. Kono kosong kabeh. Lah gak iso ngendhalekne awake dhewe. Jin gak iso ngendhalekne. Kono kosong kabeh. Dene apa adik mang jek merekayasa ning atine utawa ning pikirane, oh gampang mlebu iku. Dienggokne jek kenek. Nek kosong kabeh nek ngenggokne piye? Karena apa sing dienggokne ki enek ya. La ilaha illallah iki kosong kabeh wisan. Mati gak ngosong nih secara alami kosong kiambak. Nah, Assalamualaikum ayat kursi hebat aja nih hebat. Ayat kursi mana kekuatan nih? Kalau dilihat dari sini nggak ada kekuatan. Nggak ada. Lah karena apa? Kok nggak ada kekuatan? Nek mung gue ada kan kekuatan mung gue pikiran, kekuatan mung gue hati. Ini bukan kekuatan itu, bukan. Ini melebihi dari yang kita kira. Dengan tadi kimang garul. Kayak akbare Gusti Allah sing piye to lho? Kan gak ero iki. Piye akbare Gusti Allah? Udeng iki kono je ana, udeng iki kono ya je ana. Ana ing keagungane Gusti Allah. Udeng salah siji nek kono ana lho. Jadi meliputi sekabehane ora awake dhewe tok sekabehane ciptaane. Meliputi sekabehane nggih niku. Juga bukannya tenang, nek tenang ya jeneng awake dhewe tok. Ayem ya ning awake dhewe, nek iki duduk ayem ya duduk tenang. Ya kono wis gene omongane, gene rasane.
Do ngantek pikiran ngungkapne lho gak iso. Pemeneh ati ngrasakne gak iso. Ngantek karo-karo gak iso ngkeki jeneng iki jenenge apa. Tapi panggah mlaku. Lho ngoten lho. Lha saben dina ade yo ngamali ayat kursine Gusti Allah saben dina medhariku saben dina wedi. Saben wedaran yaiku ayat kursine Allah. Cara dalile yaiku selama iki sing ayat iki mang kaji, ayat iki mang medhar iku dalile. Akal kapen nolak iya kali. Wis gak iso nolak neh. Ati kate nolak piye gak iso. Karena apa sedayane pun tajali, pun genah. Jelas. Sehingga apa? Ragu-ragu gak enek ilang nek kene ragu-ragu awet iki manduk nanti ya. Biasanya aku ragu-ragu kok ilang. Lho ilang. Was-wase ati mang yo ilang kabeh nek kene. Karena apa secara otomatis iku. Bukan hati sing ngilang nih. Nah, hati ngilang nih berarti ngempet. Kamane ngono, delik jian. Niki ora delik nek. Sing go sepi ning kene ya sepi ning kene. Sing nek didhahirne kale bahasa Arab la ilaha illallah Allah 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 malah ngono bahasane. Cara dibiasane kan ngoten. Lesane awet di mengomeng kim la ilaha illallah malah ngono. Nafasane mlebu metu ki lho Allahu Allah. Ati niki mang Allah Allah Allah. Ana ing nadine awet dhewe cara dibasakne ngoten. Data mriki pun mboten bahasa malih. Nek niki wis gak madak-madak ini. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Iki sedayane nggih saged nglampahi, saged memahami, saged ngerteni. Sehingga kula panjenengan didelehne Gusti Allah ana ing makom niku wae. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan. Bismillahirrahmanirrahim.